Aisi teruru. Es kiclong montore. Pak, gelek disit motor Pak, gelek disit. Lah ngubar ngerampok iso gowo lho, Dik. Dilit wae lho, aku golek uyah ki lho, serak sayure mateng kae. Kentekan uyah kok. Dilit ae lho. Jan wong wedok ki ngumbar gelemane guru nganggo. Wis ngerti cuacane ki udan. Dialari becek iki. Terus wedhus. Ditenono kanggo balen perget. Oh. Ngumbar gelem senane guru ngergeti kowe iki. Ayo piye lho Pak, jenengane uyahe entek. Emang kok gelem nak sayure anyep, renek rasane. Yo kan iso sing milih dalan sing apik, ora guru platrak-platrane kaya ngene iki. Kowe ora kesel lalu ngumbah iki. Yo amit lho Pak. Jenengane dalane becek lho, ora nek sing dipilih, ngerti ora dalane iki. Lho garek dikembah meneh lho Pak, kok banyu ya pirang-pirang garek mencet kok. Angel men lho. Dikembah meneh kuwi lho, ngersik. Enak cangkemmu ngomong. Tinggal ngumbah. Kene rasane ngumbah kesel.